Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunnah Rasul salasa marrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas syufah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil kiram, para alim, para ulama, tokoh masyarakat dusun Gading Peterongan ingkang kawula taati, panjenenganipun yang terhormat keluarga besar Bapak Slamet Madhuha. Niki ono tanda kurung selamat tambal ban. Jari tambal ban tapi kok iso nyempurnakno anak kados ngeten iki nggih. Alhamdulillah barokah rezekine. Kalian Ibu Bagiatus Sholihati, tanda kurung celukane Mbak Sol. Jenenge dawa lho Pak asline Bagiatus Sholihati tapi celukane singkat Mbak Sol. Soho sedaya keluarga besar Bapak Slamet ingkang kawula hormati, uga dumateng Bapak Ibu ingkang hawane wis rada sumuk, nggih napa mboten? Ibu pengiring saking pihak mempelai putra ingkang kawula mulyakaken, kintene dinten menika rawuh kula panjenengan sedaya sak perlu disuwuni doa restu kalian Bapak Slamet. Kintene Bapak Slamet niki nggadahi hajat nikahaken putrine ingkang asmi Mbak Lailatun Nazidah angsal Mas Ahmad Fakrur Rozi. Nikahi sampun 3 bulan yang lalu terus nggih. Sak mangkin iki kantun ngerwoni diadakno ngrawuhna tiyang sing kathah niki sak perlu nyuwun doa restu pernikahan niki mugi-mugi diparingi pernikahan ingkang sakinah mawaddah warahmah langgeng dunyane ngantos akhirate, amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Niki adik-adik Banjari sering Bu kepanggih kula, tak delok kok tambah kuru, ana sing tambah lemu ini. Ayo rek terbangi tak bunrek nggih. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahid
rada lesu sampean ndelomong ngeket mangki. Kula niku wau suguhan kula kuatang nggih durung tak pangan. Berarti lesune padha, Pak. Makane sampean aja ndowe ae nggih. Kula jenengan sedaya disuwuni donga niku mergo wong nikah tidaklah seindah yang dibayangkan. Nggih napa mboten? Sampai dijalukno donga tiyang sak menten kata. Memang anjurane Kanjeng Nabi niku pun leres. Ya ma'syaras sababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya apa maksude he dawe Kanjeng Nabi golongane arek sing enom-enom. Nah iki sing nabu Banjari arek enom-enom ya. Wis ana sing rabi ta durung rek? Oh durung kabeh. Mulane nek selawatan sing enak dikne engko ana pandangan lho sapa ro ngono iki. Dawe Kanjeng Nabi he golongane arek sing enom-enom durung rabi ku nek awakmu iki wis mampu ndolek bondone rabi ndang rabi yo. Lho, rungokno kupingmu iku. Jawil koncone padahal ya durung rabi lho, durung padha durung rabine iso jawil koncone. Rungokno kowe wis duwe bondo ta durung ngajir ndak, durung nyambut keke. Rabi ya mergo napa wong rabi niku bakal ditambah kebagusane niku dawe Kanjeng Nabi. Mulane tiyang siman niku Bu mboten nonton tujuan elek niku mesti akeh api. Cuma krono api niku bakal diparingi coba kali Gusti Allah niki ayo sing hati-hati. Lah coba niku modon perlune napa? Perlune nambahi ganjaran kangge ngangkat derajate menungso. Mulane Mas Ahmad Fathur Razi kalian Mbak Lailatun Nazidah nggih leres nggih niki jenengan didongakno wong sakmene kae kabeh tapi rumah tangga enak gak enak apa jare wong loro enak gak enak niku apa jare atine wong loro apa jare prilakune wong loro. Mulane dawuh Kanjeng Nabi nek awakmu iku rumah tangga kepengin sakinah anteng mawaddah penuh kasih warahmah penuh sayang dawuh Kanjeng Nabi seluruh lakonono sing temenan. Sahabat tanglet Bu napa Kanjeng Nabi? Siji wajhun malihun awakmu iki duweni wajah sing sume nang bojo ya sume nang maratuwa ya sing sume. Lho napa malih kula delok Bu Sol niku wau kula nggih mboten semerep Bu nek niku Sohibul Hajae tak pikir ya dulure ngono ae. Lah ya apa Pak Slamet gawedhe sing wedok lewangsing arek iki. Alhamdulillah tapi rupane padha nome kaya cuman nek Pak Slamet niku sing cocok dadi cacak kula wong iki gawedhe aku ya gawedhe keluarga super jumbo niki. Dawuh Kanjeng Nabi wajhun malihun duweni wajah sing sume. Napa sing sume niku Bu? Murah senyum sampeyan tingali wong iku nek kathik wajahe sume. Bojo nyawang ya seneng. Maratuwa nyawang ya ayem. Tangga kanca nyawang ya Allah temenan. Prasaku Mbak Lailai lho ya arek iku ya wis ayu. Ya gak tahu tumon nang metotok lho katik bojo niku Bu. Gak lanang gak wedok nek wajahe sume masih digawa nang ndi ae pantes. Gawa bowo pantes. Dijak dagangan payu dagangane. Mergo napa sume. Seje kali tiyang niku masih ganteng no. Tapi nek wajahe becoh-coh. Mulane tiyang jaler ten mriki sing wajahe becoh-coh ae gayo masker cek gak ketara. Wis aja kathik mok ketokno aku gak doyan aku temenan nggih lho Bu. Masih wajah ganteng koyok Saherse. Masya Allah nek kapan wajah niki mboten sume dadi omongan uwong saestu dijak bawa niku dadi guneman tiyang tenggen kula niku wonten namine Darno sing wedok niku jenenge Jumiati celukane Jungleng. Wis ngoten niku sing wedok niku Bu wis jarang guyu sak sing lanang ya padha dene dadi bawa iku ya metotok karo sing disalamani amplop iku lho Bu salah tingkah gitu. Saking ngono uwong kok cek antike lho saestu dadi rasan-rasan wong masalah Darno iku sakjane ganteng yo iya tapi mecoco ae lambene gak geduga aku mung duwe bojo dapurane ngono lho ngoten. Tiang
wajah tok mboten saged sumek. Mangkana bayangno kula kali sampean kabeh nggih, nek nang jaba gak iso sumek apa maneh nduk omah. Padahal dawuh Kanjeng Nabi nek rumah tangga iku kepengin apik terus, rumah tangga iku kepengin harmonis, wajhun malihun, wajah iku sing sumek. Ditakoki bapakne lari-lari, "Bu, sampean ndugi pundi?" "Ndugi blonjo, Pak, kali mesem." "Kali mesem." "Mpun kadek, Bu, sampean ndugi pundi?" "Blanja." Atasan ngekeki dhuwit gak bejaji ae tokan aku blendek suwe-suwe. Ngoten iku sing lanang iso ngenes batin, Bu. Mulane sakniki rata wong lanang gak panjang umur niku nggih Pak nggih. Oh, tapi nek sing rawuh niku kula dongakno panjang umur kabeh. Tak delok wajahe nggih sumeh. Apa maneh sing mburi dhewe iku rada ngantuk, masyaallah, rupane ketara lesune nemen, ketokane ya gak patek duwe utang tapi rada akeh utange ngono. Saestu niku ayo diterapno, mergo napa Kanjeng Nabi niku nek dawuh bakal dadi kenyataan. Masih mara tuwa niku Bu nek nguasno mantu nang wajahe sumeh. Mas Ahmad Fakhrul Razi niku tak delok ket wau guyang guyu. Padahal nikahe pun 3 wulan kepungkur ning, tapi masya Allah melihat istri yang semacam ini koyo cek kemanten lincing ae ngono, wis lincing nemen iki Mas. Ngono iku oleh kembang diobat tabitno ket nang mbok kembange nang ndi ganti sing nyekel. Tak waseno ae nggih. Wajan kaya sing sume ditakoki wong tua, lho nak sampean badhe medal teng pundi niku lho Pak, adik niki lho nyuwun ten gene Alfamart kirangan napa sing telas. Mara tuwa nyawang niku nggih napa mboten? Katik gak duwe curiga sing enggak. Nek katik mantu niku mecoco ae masalah sih mantuku iku lho kena apa? He nak bojomu iku kena apa sih nak? Tak delok kok ket mang mecoco. Jare anake lah ya napa gregeten mambengi tak kongkon turu nang Bali coba gak wani ngomong ki. Niku wajhun malihun duweni wajah sing sumeh. Nika ayo diterapno Mbak Lailatun Nazida kalian Mas Ahmad Fakhrul Razi. Nomor kalene tiang rumah tangga dawe Kanjeng Nabi nek kepengin harmonis lisanun fasihun, ucapan niki ayo ditoto sing apik. Sepele lho Pak, mek kadang-kadang gara-gara ucapan mboten enak dirungokno iso dadi porik 2 minggu gak mari-mari. Saestu niku nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ya Allah, cuma kita niki nek diangen-angen kadang-kadang teng jero rumah tangga sing kata cerewet niku wong wedok napa tiyang jaler Bu? Tiyang jastri. Oh tiyang jaler, jan ngono jaler ning cerewet glani. Sing lanang wis ngalaho Pak ngalaho. Wong ngancene wong wedok ku nek katik wong lanang gak ngalang kok masyaallah tambah cereweti 70 dirok temenan. Rata-rata niku ning sing cerewet niku wong wedok. Kok saged ngoten nggih ancene fitroi. Dalam rumah tangga seorang laki-laki nek kepengin tentrem atine kedah nyadari ten gene bojo. Masih wong wedok nggih ngoten. Wong lanang niku justru kebalikane akeh. Oleh meneng Bu. Kadang-kadang semaur ae lho leren dikongkon. Pak, sampeyan lho Pak, mbok yo lebokno sepeda motor. Ngoten niku mboten jawab. Niku rata-rata. Mbak ya dijawab iya ta enggak ngono lho Mbak ya wong kok jemeneng ae. Lha niku kebalikane, tapi nek wong wedok niku mboten. Rata-rata kata cereweti. Cuma kula akoni. Wong wedok niku nek kathah omonge Pak rata-rata ngrejekeni. Lho saestu. Ayo sing akeh omonge ngacung. Ngrejekeni Bu temenan. Sing cerewet bendina gambreng ae nduk omah saiki sampean ngacung. Masih gak ngacung aku ya ro ndelok guyune. Dari oleh guyu. Yai Hamid niku nate. Dheweke niku nggadahi garwa lebih saking setunggal niku Yai Hamid. Ngoten niku salah sijine garwa niku wonten Pak sing ngomonge cerewete 70 demit. Lho niku garwane Yai. Saestu. Akhirnya barang salah sijine dinten niku wonten tamu mendayo, assalamualaikum Yai. Waalaikumsalam. Ana perlu apa sampean iki mangkok rene? Ngeten lho Yai, mbok nggih kula niki Yai sampean paringi ijazah.
Ijazah kanggo apa? Dawe Yai Hamid niku ngoten. Ijazah Yai supados rezeki kula niki nambah kata, nambah barokah. Ngoten niku Yai Hamid niku mesem. Awakmu nyambut gawe apa saiki? Ditanggleti tamu niku. Kula niki nelayan Yai, pados ulam teng gene laut. Kula kepengin pendamelan kula niku lancar, rezeki kula kathah ulam sing kula padosi niku angsale sak ben mados mesti kathah niku dos pundi carane? Mbok nggih jenengan sampean paringi kula niki ijazah. Lho ngoten niku Bu. Kali Yai Hamid niku Pak mboten angel-angel ijazahe. Iki ya marine cateten jenenge bojoku sing cerewet iki nang nggone kapalmu. Ngoten niku kali tiyang jaler wau garwane Yai Hamid asmane niku dicatet ten gene kapal niku sak kapal jenenge garwane Yai Hamid tok. Lalah diarani ndolek iwak niku sing biasa mboten angsal sampai sak ton niku tontonan. Mulane wong wedok niku nek cerewet Bu rezekine kathah. Lah Yai Hamid nggih ngoten bojo cerewet ya diingung wae jenenge wong lanang luar biasa. Makanya terus diangkat dadi waline Gusti Allah. Lah sampean ora bojo cerewet didik ngono ae temen lho ya marino tak dekek nisor barongan ngono iku le wanti-wanti. Garwane Yai Hamid niku mboten ki cerewet lho ngoten niku diangkat derajate kali Gusti Allah dados wali. Pancen wong wedok niku pun fitrahe ngoten niku. Mergo napa kok ngoten? Karena terkadang seorang wanita niku iso enek ngomong tapi tidak mampu untuk melakukan segala hal yang diminta oleh suami. Mergo napa? Wong lanang niku nggadahi kekuatan songo, wong wedok niku mek siji niki masalahe. Nek wong lanang niku duwe kekuatan songo Pak, benakno genteng iso, benakno lampu iso, sembarang kali iso kecandak. Nek tiang estri niku lemah. Mulane krana kelemahan niku wau sing paling akeh ditokno niku nggih liwat lesan dadi gambreng. Gak mari-mari. Lah rumah tangga niku ya napa sing dimaksud harus saling napa nyempurnakno, nerima ing pandune bojo iki sak padha bojo niku maksude ya napa? Nggih niku wong lanang ya kudu neriman nanggone wong wedok. Sing wedok ya kudu neriman nanggone wong lanang. Lah wong lanang teng jero rumah tangga niku Pak kewajibane kuwata siji wajib ngomahi, loro belanjani, nomor telu belajari tentang agamane Gusti Allah. Sing nomor papat niku ngeloni lho ya wajib ngelambeni. Kira-kira Mas Rizal niki sinten? Mas Rozi niki kira-kira sing didilikno sing ndi Mas sampean Mas? Ngomahi, ngeloni, ngelambeni, belanjani. Tak delok meseme kok wis ketorong nih rada lemes ngono Bu. Sing semangat titik. Nggih napa mboten? Heeh, mergo jek suwe masih aku ya wis kobong nduk kene iki masyaallah panas gelane. Wong-wong wis ngoyeng ngene aku lesu iya marene engko awakmu nek disuguhi mbok pindho ya heeh. Wong Pak Selamet duweke akeh. Bu. Nggih. Kula jenengan sedaya harus napa saling nerima antarane wong lanang karo wong wedok niku nek rumah tangga kepengin harmoni. Tapi nggih ngoten, wong lanang kali wong wedok niku mboten nonton sing sempurna. Ojo kok sing diwasno niku bintang film. Nagita Slavina niku lho Pak iso tuku klambi rego 4 juta sing ditiru ngoten niku. Padahal rezeki niki mboten mesti nggih napa mboten. Gusti Allah mandem niku mboten padha apa maneh sok iman niku tambah. Mas, apa aku iki kurang ayu to Mas? Jare sing lanang belenek aku ndelok sok iman iku iki. Lanang niku wajib nglambeni. Sakniki niku kata lho Bu. Tiang jaler mboten nglambeni wong wedok. Lah ya apa? Sing wedok iku nek nggawe klambi no hak mene. Terus bareng mau tank topan, ketok kelek sing ireng ambune kecut diketok-ketok. Kathah tiyang jaler mboten nglambeni bojo niku Pak sakniki. Tapi insyaallah nek Mas Rozi mboten niku sampean tingali busanae niki ya Allah berukut ket mulai kodung sampai sepatu.
ketok kulite no mek titik nggih kula ketokno titik tok ning nek ngeten iki wong anjene kathah tiyang nggih napa mboten niku wajib yang jalur nutup wong wedok sekiranya brai kok kebablasan wajib ngurui kadang-kadang wonten lho Bu wong wedok niku brai sok kaya diteplok semen ning ya Allah bibir niku wis nguterong kandele 7 cm pisan ngono iku kok ya putih ngono pantes wonge awir mbok gawe sido warna biru dongker ngono iso tambah kaya genderuwo wong lanang niku wajib lho Pak nuturi tiyang estri ngoten niku Bu brai nggih brai aku seneng sampe nek brai ku sing natural biasa dudung kok diteplok semen nang jero kamar teplok-teplok ngoten niku le tawa-tawa ten kene bojo Mas napa jenengan ngersakaken kula rambutnya sampe dijereng nang bibir warna ireng nang terus mesemo sing lanang Melayu saestu niku wajib memimpin tiang jaler niku tenggene rumah tangga niku kadang-kadang kathah tiang jaler mboten semerap niku Pak bojone mboten diklambeni padahal wajib nglambeni bojo brai wong wedok nggih ngoten jaluk nang bojo njaluk tapi sesuai batas kemampuan seorang suami beber niku nek wong lanang mek sanggup nukokno sing rego 15.000 alhamdulillah ojo njaluk sing 150.000 engko pungkasane napa pungkasane gak kuat dikuat-kuatno akhirnya dadi pecah ten jero rumah tangga perkara napa perkara tuku beber rego 100.000 lho saestu kadek wong ae lho lak ndelok potongane nggih napa mboten ngasih beber rego 15.000 tapi nek anjene lambene iku tipis menik-menik ya pantes ae Bu dioserno lha gak untune rada merongos terus lambene kandele 70 cm bibire njaluk 150.000 lho ya padha ae lho masih diwasno niku nggih napa mboten nggih napa mboten melane kula panjenengan sedaya kadang-kadang gesreke ten jero rumah tangga niku mboten masalah mewah mboten wong wedok njaluk Fortuner mboten kadang-kadang niku masalah sing sepele krana napa wong rumah tangga niku sak tingkah lakune kabeh dadi ganjaran mulane dicoba setan niku oleh nggodho mboten karu-karuan isane rumah tangga niki pecah mboten dadi abane lho saestu perkara sepele ote-ote nang ndukur meja karek telung bundrai dintekno bojone Masya Allah oleh ngecebret sewengi tak ancene sampean niku gak perhatian Mas sampe aku Mas ket biyen ngene iku tak titeni mbok yo mangan iku eling aku deloken aku iki nek masak mesti sampean sing tak utamakno ngene iki sampean nek duwe panganan ku ora tau eling aku temenan aku gregeten ndelok sampean ancene sampean wong lanang gak patek teges gak patek teges jare sing lanang lho ya apa bojoku iki amnesia lupa ingatan tapi ngelokno aku gak patek teges lah mambengi sing mangap-mangap iku sapa genderuwo Pak genderuwo iku ngono tutuk bojone nggih saestu padahal teng mriki teng jerone rumah tangga wong wedok niku selagi tiyang jaler niki ridho dalam arti ridho niku ya napa wong lanang niki mboten duwe rasa ati mangkel ten wong wedok kabeh manuk-manuk iwak sing ten jero laut malaikat ten ndukur langit niku njalukno ngapura nang Gusti Allah Bu wong lanang nggih ngoten nek kapan ana wong lanang iku nyenengno atine wong wedok mboten usah nyenengno barang mewah-mewah mboten kadang-kadang wong wedok niku lak senengane ngrami ya Bu nggih napa mboten nah udan-udan rendeng-rendeng Mas Rozi terus bareng ngono tukokno bakso ngono ae sing pentole rada gedhe lho lak girang lho saestu wong lanang niku nek kate nyenengno atine wong wedok ganjarane padha karo nangis suwengi pet madhep ten gene Gusti Allah jarang-jarang Pak nek mboten kelas wali kali nabi nangis krana wedi mboten nangis njaluk swarga mboten nangis krana wedi melane wong lanang niku sing gelek gawe seneng ten gene atine wong wedok senajan ta barang niku sepeleh sing dijaluk nggih napa mboten Bu ngiloh kula panjenengan sedaya mugi-mugi Mbak Lailatun Nazida kalian Mas Ahmad Fakhrur Razi
Wong sampean ya wis 3 wulan nikah lho Mas, kok jek ketok tegang ae lapo lak. Aku boleh kudu isin dhewe ngono Bu. Atau ngono tak delok kembar mayange iku tambah klambine kegeden sing lanang. Wong ancene duduk kemanten temen iku ya ngono rek. Ngono lho ya gelem didekek longgo ndukur kuat. Padahal asline niku ya napa sih Bu? Asline kuwaden niku oleh diparingi longgo kiwa nengen niki asline longgone wong tua padha wong tua lho niku nek adat yang Jawa niku ngoten. Krana eling-eling anak niku wis gedhe padha senenge san besan ya apa arek iki nek didadekno siji timbangane nglakoni barang sing gak tayo-tayo saking kuatire wong tua lho boleh terus ono penerimaan saking pihak mempelai putra penerimaan saking daleme Pak Selamat terus bapak ibu ini ku longgo ten pinggir-pinggir ngaten wae terus arek-arek ya apa klambine kegeden pisan oleh lungguh setengah mekekeh mbok yo sing sopan ngono diwasno wong sakmene ketang duduk kupluke sing kegeden tapi rada mungsel-mungsel iku lha apa kupluke Mas. Alhamdulillah. Wow, ancene wong duduk kemanten temen. Sampeyan delok nek sing kemantene temen. Ayem. Masih gandengan tangan tasakoto dunubuhu wa min khilali asobihi malogrok dosane lewat selan-selane driji niku dawuhe Kanjeng Nabi lho. Apa maneh durung pas guyu nang bojo niku diganjar siji maneh ganjarane. Berhubung duduk kemanten dadi dulinan HP-ne gak ngreken wae. Dadi bojone. Ya rek ya wis rabi ra durung nggih. Oh durung tak dongakno marine mugi-mugi oleh jodoh sing soleh. Sing lanang ku oleh jodoh sing lihat tapi nek jek sekolah nek sekolah dhewe aja mikirno rabi mergo napa arek ngeten ya menten iki Bu arek cilik-cilik niku wis padha pengin rabi mergo ancene tiyang rabi niku nek jek nang kuading ngeten iki masyaallah sing nontok apa maneh jek bujang ini kemecer ngono kaya yo barang wis rabi mecicil temen mercing gak mari-mari olane kula jenengan sedaya disuwuni donga mugi-mugi pernikahannya Mbak Lailatun Nazida kalian Mas Ahmad Fakhrur Razi niki didadosaken pernikahan ingkang langgeng dunyane akhirati. Orang tua hanya bisa mengantar sampai di sini. Napa maneh Pak Selamat niku kula tingali wis pegele pol nyempurnakno anak pun mboten karu-karuan lho ngoten wis ana omahe. Arek nggih wis pernaning pun kantun pandungane tok mugi-mugi didadekno jodoh sing langgeng. Perkara wong tuwa nuturi senajan sampean disempurnakno sing kaya ngeten ki sebagai anak nggih dirungokno ae nggih napa mboten. Mergo wong tuwa niku Pak nek nuturi katik dibantah kali anak ngersula atine. Mulane anak niku masih digawe gak digawe teko dinggi ae nggih ngono atine tiyang sepan niku cek marem. Mergo wong tua nuturi niku mboten kanggo keelekane anak tapi kanggo keapiane anak. Mboten nonton ceritane wong tua njlomprongno niku nggih napa mboten. Milah mugi-mugi lumebere donga nggih kangge kula panjenengan sedaya kemanten sing wis lawas-lawas anake 3 anake 4 sing kudu kecapan ket ngoten niku berkat gak dibuka aku ngerti alamine kok bening arek-arek kok nduk omah iku arep-arep lho lak ngono sih wong anjene kemanten lawas ya apa mugi-mugi sing lawas niki didadekno barokah rezekine didadekno sakinah keluargane diparingi kita niki umur ingkang barokah diparingi kula panjenengan sedaya dados sedulur mboten cuma kepanggih teng donya tapi nggih panggih wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri
napa ingkang kawula aturaken muga-muga mbeta manfaat barokah khususnya kangge kemanten kekalih umume kangge kula panjenengan sedaya mugi-mugi wangsul mangke dipun paringi slamet ngantos tujuan ngoten nggih Bu nggih. Kaula akhiri wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.